teko Tanjung. Estu panjenengan Kang Mas. Kang Mas itu maksa. Gayane Rupane ngene demek emoh. Peran. Oh, perang. Peran. Perang. acting. Oh, acting. Loro. Ampun jambak kamu. Ora sah kan Mas Lan. Kowe itu minta setting iya apa ora? Kula Iya apa ora? Iya apa ora? Jambak rambutmu kowe kurang ajar. Jambak rambutmu kowe. sakit Kang Mas. Sakit. Ci. Lah. Yo ngene iki. Ya isa ono kuwi. Telek. Ketoprak kok kono iki ketok ngrangkul ning sing mbak ini. Sing didemek mung pucuke kene mung demek ngene lho. Oh, dadi ketoke ngrangkul. Kok kono penonton ketok ngrangkul. Ora kena kok ngene iki ora kena. Jambar rambutnya. Wah. Ih, oh. Gareng iki Bu Yuyun wis mengambil napas. Mangga Bu, mangga Bu. Janur kuno. Janur gunung. Ukuran bun terapi Presiden nek mateng iki suarane kaya ngono kuwi, pengalaman yang luar biasa. Oh, nggih nek. Nun sewu Bu Yuyun nyinden iku yuswa pinten wiwit yuswa pinten Bu? sekawan likur. Weh, 24. Jam prawan. Tur nyindani wayang biyen niku rekoso nggih Bu nggih. Suwengi mung sindene loro. Nggih. Sok siji tok wonten niku. Tunggal, kalih niku paling kathah. Kalih paling kathah. Ora sing nanggep mantri alas nggih sinden mok siji, Bu. Wah, jan cilikan kuwi angger Bu Yuyun biyen nyindene Pak Hadi Sumarto iki wah. Bintang tamune Bu Yuyun terus Bu Migut jaman biyen. Geger. Pun Bu Yuyun ning asine. Aku urung kenal Jolang yen welas Jolang urung ketok. Kula ki tesih manol. Heeh. Monggo Bu Yuyun lanjut Bu.
Sing tak senengi Boyoyun iki anggere entek-entekan dikae disendal-sendal kaya ngono. Iku cengkok watu padas ngoten iki, Pak. Lunyu-lunyu kaku. Oh. Niku kasete nglokor. Mboten ya. Merga pun sinden mateng. Luar biasa nek bojone anggere nyewori wis wah. Nyenengne tenan kok. Nggih, nggih. Niki enten rencang Apa aja? Sir Tanjung. Oh. Sri kok Sir. Nggih, Sri. Oh. Masih kon fragmen Sri Tanjung kowe. Kowe dadi apa kae jenenge? Wirat Minak Jinggo. Wirat Moyo. Kuwi lak Sri Huning. Sri Tanjung Sida Paksa. Patih Sila Remi. Sila Drikama. Sila Hadikrama. Wah iya. Ora silimo sila kelima. Heeh, sing nembang Mbak Eni wae karo. Nggih. Raketang sik fragmen ke Sri Tanjung. Sri Tanjung Sida Paksa. Kowe ketoprake grupe ya omong wong loro tok li, Jo. Nggih, wong iki episode kan ngirit to, Pak iki. Oh iya. Nek episode bareng-bareng niku. Engko tibake 10:08. Oh, nggih. Tayub ditata karben guyu. Amin. Jarine bojoku ya ndek bengi nglindur nyetel tayub, Jo. Masa nggih. Masa nggih. Aku ki nyetel wayang malam Jumat Kliwon, mbok tenan. Malah nyetel. Lah ngerti-ngerti metu tayub dhewe. Iya. Aku juga nyetel apa iki? Iya. Niku Ki mau nglindur nyetel tayub jarine. Ya ora mungkin mau nglindur nyetel. niku pertanda ditata ben tambah guyub. Tayub. Tujune kok tayub Bojonegoro ndek tujune. Ini kok tujune. Tak kandhake akune sing di-setel Mak Eyon iki sige channel dadi ning sambungan karo ning TV omah iki padha. Oh iya. Sesuk mit diganti mit sing ning sambungan aja nganggo akunku ndak. Mak Iyon iki ora roh channel soalnya bareng dengan dipenyeti. Nah, main Sumpah Kliwon rampungan otomatis YouTube nu ngalih dhewe Nggih, ngalih bergedek ngono kuwi. Gumunku kok iso ngalih tayub iki lho. Lah pas cedake kuwi kok. Jarine bojoku aku matik terus golek remote. Tayub ngono jarine. Aku ya ora percaya. Kene Mbak Eni, Mbak Eni. Mak Iyon. Ya kene. Ki Sri Bombok iki. Sri Tanjung. Sri Tanjung. Yo najan kaya Sri Bombok ning dapukane Sri Tanjung. Kok pincang Mbak Eni? Oh mboten. Nek trenek nembe jumeneng kan ngoten. Kenek napa sikile? Telek. Bosone Bandung ana telek. Iki ceritane kowe bar lunga bojomu mok nggurke pirang-pirang sasi terus kowe cemburu. Oh, dikira selingkuh karo Sila Hadikrama. Kudu sing galak lho, Jo. Nggih, nek Iso galak ra, Mas? nek mecicil ae jos aku. Mau mencicil tok. Nek galak iki mripate sing kiwa dibuak ngiwa, terus sing tengen buak nengen. Iki anu terus ya ora iso moto kok guwake dhewe. Ayo, tuk. Sawen. Pemirsa. Wah, disiarke. Oh, disiarno. Gentang kake to. Tewas aku jeplak lho. Lalu Tenanan lek. punika sinareng Eni Wulandari. Roko Mas Jolang. Episode Cemburu. Sila Hadikrama katindakaken kancane dhewe. Eni Wulandari. Dados Sri Tanjung. Iki ketoprak apa nyiarke kok ngono kuwi? Kok gremeng ngono to? Ketoprak kenek lamur ya. Kados pundi sinareng Cakranirat Budaya. Joyo salaminyo.
campuran iki ya. Sawetara suwe aku ditinggalke Kang Mas Sido paksa. Kok iya rasa kangen. Apa iya Kang Mas Sido paksa ngrasake apa sing tak rasake? Kang Mas Sido paksa. Tanjung. Sasat yen wengi ra iso turu yen awan Sri ra Tanjung. mangan. Mergo mikirke sliramu Kang Mas. Tanjung. Kang Mas. Panjenengan Kang rawuh Kang Aku Mas. sing teko Tanjung. Estu panjenengan Kang Mas. Kang Mas itu paksa. Gayane Rupane ngene demek emoh. Peran. Oh, perang. Peran. Oh, perang. acting. Oh, acting. Ojo ndemok gepok senggol karo kulitku Tanjung. Kang Mas itu paksa. Panjenengan rawuh kok saja mboten rena ing penggale wonten menapa lho Kang Mas. Tanjung menika sampun kapang dhateng panjenengan. Kang Mas. Tanjung. Dadya banyu aku mau nyawuk, dadya godhong aku mau nyuwek. Kaya menapa Kang Mas? Awit nalika aku jengkar saka ing kepatian sliramu tak tinggal minangka kudu bisa ngreksa ning kuciwaning adikku wong ayu. Kowe tumindak seteng karo Sila Hadikrama. Kang Mas. Antemile, antemile. Kang Mas itu paksa. Rotoke keri. Kula Rodok Gary wis ora usah komen to Oh, iya, sampean ki. meneng ae. Jare acting kok Acting. Piye? Ora sacengengesan. mboten. Mbok Kang kira Mas. nek kowe mesem kowe guyu atiku njur luluh. Atiku njur luluh. Ora Tanjung. Lumayan. Kang Mas itu paksa. Ngendika panjenengan kula sampun tumindak sedeng. Iya. Kula tumindak sedeng kali sinten Kang Mas. Aktingnya kaya Jiana Randu kowe sana. Lamis. Ngendikamu ora padha karo atimu Tanjung. Kowe ora padha. Kula sampun tumindak sedeng. Kula sampun tumindak sedeng. Kali sinten Kang Mas. Oh, Kang Mas. Oh, Kang Mas. Oh iya. Wah, ra kuat nek ngene carane. Ketoprak ra serius. Oh, Kang Mas kok ora ora ngono. Kula sampun tumindak sedeng Yo. kali sinten. Sila Hadikrama nalika ing sentong kowe bisik-bisik wong loro kowe. Ketoprak bisik-bisik. Anu. Omong-omong. Kang Mas. Menika mboten leres Kang Mas. Kowe Kula ora wonten bener. sentong Ora punder, ora bener. Bener. mula iki Ora blender. Sing bener. nek ngetoprak untune tinggal omah men rak nyantol-nyantol. Aku tau ora nyantol diamuk kok mlunus. Omongan iso nyantol untu kabeh. Aja guyu. Ora bunder. Pancene bunder. Oh, sing kereng. Piye? Kang Mas. Lepat nyuwun pangapunten Kang Mas, mbok pilih kula sampun tumindak sedeng. Nanging menika mboten leres Kang Mas. Kula mboten tumindak sedeng. Senadyan to piye-piye iki ndasku melok mobat mabit. Tanjung. Kowe wong wadon sing ora bisa njaga. Njaga awakmu dhewe apa neh para kawula ning kepatihanmu lho.
Penontonnya jorus. Satpam anu aja ngono to. Ya penonton bebas. Nonton bebas ora usah digaltekno. Ayo kita bebas ke sisan. Ora usah cengengesan kowe duweni apa? Kula mboten gadah napa-napa, Kang Mas. Duweni Ketoprak kentekan kata-kata Wijo. sambung tresno. Kowe duweni sambung tresno karo Sila Hadikrama? Mboten, Kang Mas. Mriko Kowe duweni rasa tresno? Mboten. Duwe ora? Mboten, Kang Mas. Kaya dul. Saya tenanan to. Iki tenanan ngantek kemeringet. Aja diguyu. Kepareng kula matur nggih, Kang Matur. Mas. Sliramu matur. Injih kula badhe walaka dhateng panjenengan. Kowe kudu walaka. Sejatosipun kula menika badhe pun gegonjak kalih Kanjeng Sila Hadikrama. Kowe digonjak. Kowe sing digonjak apa kowe sing gonjak? Kang Mas. Kecekmu keduren. Sri Tanjung nesu, Mbak. Wong ora selingkuh ditedeng ganti sing sida paksa diajar. Kula sampun walaka kula matur napa entene. Turuk. Ning panjenengan kok boten pitados dhateng kula lho Kang Mas. Tanjung. Cekak ing kaya ngene. Sliramu Ruswani tumindak ala kowe gawe ling seme asmanipun Kula boten tumindak sedeng Kang Kowe Mas. tumindak sedeng. Kowe tumindak sedeng. Boten Kang Mas. Sing ngono kula tumindak sedeng. Syukur. Kula perbloko nanging panjenengan boten pitados. Kula menika namung tresna dhateng panjenengan ning menapa panjenengan boten pitados kalih kula. Hop. Kang Mas kok paksa. Kula belani. Kula boten sesabungan kalih panjenengan beteke kula menika tresna dhateng panjenengan. Jenengan ngopati. Sri Tanjung kakek aneh. Kowe Nang kurang ajar ning omah dinteni mangan darani sedeng. wis aku tak werdar kowe. Sing tak amuk is kowe. Lah kula menika boten tumindak sedeng lho Kang Mas. Nanging napa? Hop kenek tenan loru. Mbak ini ngawur rek. Iki barang cumpon iki. Ora ana gentine ning gone. Yendek mok tutuke Ning gone ahas ya ora ana wi. ngerti ahas barang. Ahas iki apa? Servis Yamaha. Dene ngarani bengkel Yamaha jenenge ahas. Ahas. Honda. Honda yo. Ora tau ndek sepeda motor kok terang-terangan ya. Yo, Honda. Kayane sok tai deh. Tahu. Sok tahu. Kowe iki nek dadi sida paksa ora meyakinkan. Lah kudune Tak contoni. Ketoprak nek penonton ning kono aja nganti ndudingmu tangan tengen. Iki tegese menghalang-halangi. Ndudingmu tangan kiwa. Lah iki kleru. Kowe salah sing ngene. Ndudingmu. Nah, Nah, munggah. blocking panggung. Kurang menteleng kowe coba. Turuk. Sri Tanjung. Ketimbalan dalem Kang Mas. Manut palapurane abdi telik sandi, sliramu tumindak sedeng, sliramu tumindak selingkuh jare. Ku nganggo jare. Oh iya. Jare sapa? Maksudnya Jare aku. tembung kata imbuh. Oh, Ketopraknya jare. nganggo jare. Ora nyono orang legewa jebul tinemune kowe wong wadon kendo kemben munjung. Menika mboten leres Kang. Ora bener piye? Panjenengan Bukti nyatane kabeh padha paring palapuran namun to sliramu tumindak sedeng. Yo apa ora? panjenengan ampun pitados kalih ujaring tiyang Wong wadon kendo kemben muparat jambak rambutmu kowe. ampun dijambak Kang Mas. Nangis kowe. Ngomong soloro atimu.
isih lara atiku ndung. Karo mripate aku ora butuh tangismu. Nanging kula mboten tumindak sedih. Kowe selak barat jambar rambutmu kowe. Kang sakit. Lara. Ampun jambak Kang Mas. Ora sah kan masulan kowe tumindak setting iya apa ora? Kula Iya apa ora? Iya apa ora? Jambar rambutmu kowe kurang ajar. Jambar rambutmu kowe. sakit Kang Mas. Sakit. Ji. Lah. Yo ngene iki. Ya iso ono kuwi. Telek. Ketoprak kok kono iki ketok ngrangkul ning sing mbak ini. Sing didemek mung pucuke kene mung demek ngene lho. Oh, dadi ketoke ngrangkul. Kok kono penonton ketok ngrangkul. Ora kena kok ngene iki ora kena. Jambar rambute. Jambar rambute. Kula mboten sakit. Dadi kono ngomongan urung rampung kok cendet omongan kene omongan rampung dadi koyo bantu padu tenan. Dadi ora sempat ngomong ngono lho, gak ada perlawanan. Sing seneng mau lho di aku ngerti Piye? yo nek model ngene tak jambaki terus mau. Oh kowe ora. Yo ngono kuwi dicontoh. Ya, sesuk tak tulise. Jambak rambute. Ora petuntang-petuntung. Lho trae mung ngono kusik. Iki topak sok ngene-ngene iki apa ana? Lho atin mengkulino golek tawon. Kowe dicatet ana sing kancaku nerokke kewalik. Kuwi jambak rambute, jambut rambake. Penonton tenang. Kalian terlalu. Kanca-kanca rambute jambak. Lah 10-8 karo Mbak Iman no. Nah iki nek rambut Mbak Imai mok 10 tok. Ayo, Dik. Nek 10-8 jangkepe Eni karo Ima. Nek Eni yo dadi 10 tok. 10 lah ngono. Hah? 10. Ah iki. Iki kalau mau 10 anu Apa? Warudaya. Oh 10 Warudaya. Nggih. Oh iya. Ngene cek. Warudaya niku ya. Nggih. Kejane rewang apa nyinden ora nggawa mic iki. Lah mike mbok gawa ngono kok. Lah ya wong duwe nggon Melindur dhewe. dek. Angger ngadeg kok terus ora lapo-lapo ngene nganggur. Apa ngresiki sawang. Oh iya alah. Ya wis Ora ben kaya- ngono kuwi. Dingin ya, dulu di sini nggak dingin kok. Kamu sekarang sedingin hatiku. Oh iya gayane. Oh. Darko. Darko mentah. Aku sing goleki sebabe apa kok dijenengi 10-8 ki apa? Urung kecekel so. Iku kunci Pak iki. Kunci ya? Kunci. Kadosen jogete niku kok. Sing damel nika pas tanggal 10 sing joget nika 8. Oh. Ketoke kok bener omonganem. Oh, iya, Mbak. Oke, dadi inspirasi wah nek sore aku ndelok kok ya ana Jogete 10. jogete 10 sing joget 8. Oh iya. Lah sing Terus loro. ditomboki. Hah? Terus ditomboki. Yo ora tomboke yo ndak neh kok ndase buntute ora bener kok. Alung bener buntute kuwi entuk lho. Nah, iki ciri khas daerah Bluro nek urung metu 10 8 atau 10 Warudaya ki. Gampang. Heeh. Gampang. Esa.
para iru-iran yen ora ketok dadi pikiran Mbak Ima. Tak berkah. Suwun Bima. Warudoyong iki kendhangane padha karo Kijing Miring padha wae. Iki Warudoyong. Pokoke parikan-parikan dikelumpukke. Dadine Warudaya. Heeh. 10 8 orek-orek. Aduh.